Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngetem. Pambut. Kan nyanyinya langsung kayak gitu. Iya, langsung ke ini aja. Kuade foto. Orang kirain nyanyi dari sini ke kuade. Enggak. Kuade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Nah, ini apa ya? Iya. Mboten bayaran mboten apa-apa penting mangan mboten mawon saya Bu nek mboten samangan mboten napa-napa wong penting munggah niku lho sowan nggih leres-leresaken digodhog limis Mas Komet niku gresek-gresek nggih terus niki wis duwe tenan akonin ki Pak tapi sing penting kula tetep siap mau jenenge wong ngoten iki panggah budal pokoke wis panggah budal wong sesuk ora nek sing dipangan kok monggo Bu Rati Nengah Bu monggo mriki Bu kersanipun pirsa iki Mbak Niken nika Pak Sucit kula nek teng mriki salah nggen pripun salah nggen kula kok salah lha kok pripun lah sandingku ayu kok jejer kula mawon mboten napa-napa lha nek kula jejer kula mawon nggih to lah nggih Pak nggih nah nah lah kene lho aku ketok beda to lah nek ngene iki aduh bulur nyun sewu Bumi ha bulurah nuntun kirike aku ora wani ngono lho ngene kirike piye saru ya lha nggih kene asu lho malah asu to malah gede iya maksudnya ngeten lho pripun kakak kakak dalan oh pripun nek kula kalih Mbak Niken iki nggih piye ngoten lho salah nggon oh boten mungkin mriku buning ndang kula ndak lah yo kalau jejer kon seketok jangan kok ngalembono ngono iki asline nek mboten wedha anu kula nggih purun wis ya sekali-kali ngeblong kok ngablong-blong awet mau ya kok ngeblong nabrak umpan-umpani dhewe pangan-pangan dhewe banget ya sing sabar inau lho mbok sing mandiri ngepur nggih sugeng dalu Bu Lurah nggih Bu Lurah paring asma sinten Umi Bu Zumro Zumro Anton ngaleng leh bancaan lho apa potong lho kayak tak ono Pak Lurah kae Pak Andi Sumrotin Sumro manten kali Pak Andi kula tau digaprak tau mek apa bal-balan ta biyen padahal aku ndelok lho lho kok digaprak piye lah aku ndelok lah kemajon offset ah berarti Bu Lurah ki sinten niku Bu Umi nggih nak Umi ini ngertas Sumrotin lah niku lho nggih Sumritin Sumritin dengkul mlocot Sumrotin napa ta Roten nggih nyun sewu Mbak Niken nggih nggih Bu Umi menika pun terkenal teng mriki satu-satunya Bu Kades ingkang senengane nyanyi alhamdulillah sarehne nyanyi ki ya Bu Lurah ki terkenal blokoh wong iki terkenal elek enek cah cilik-cilik ngono kae disangoni tukokne jajan ngono kuwi niki wau sore kula telepon Bu ngapunten lho Bu entene niki nggih Mas penting aja tuwek-tuwek nak tuwek tak pateni nek aku mau tuh untuk orang genep kok selamat enten cah TK pripun Bu raosipun dalu punika alhamdulillah bahagia kaca bahagia warga Desa Purwosari yang bermartabat alhamdulillah nggih menika tesih wonten bintang tamu setunggal tasih wonten niki nika sponsor utamane Pak
Supardi. Pak Pardi. Pardi, Pak Diunggahane sisan. Bertabur bintang. Ya. Monggo Mbak Ayo. Dewi angin-angin. Oh, Mboten Mbak mas angin Dewi lho nggih. angin-angin. Dewi angin-angin dah isi sih. Kok isi sapa ya kembung kuwi. Ngangge AC, Mas. Ono apa? Aja bateki lho nduk kok lak kunslai. Apa? Iki lah. Iki sumbu kompor. Mbok tarik. Iki aku. Ini lho, Pak. Sing apik toh. Ah. Berarti bathuk kaya Sirahe wong tuwek lho dinyak-nyak ngono kuwi. Enggak, Mbak, enggak. Masa Dracula. Wong nak ganteng ki gandeng sak ganteng ya pantes. Coba Mas ini Mas. Gandengan Mbak Dewi gandengan. Rono mlaku rono. Karena Rana Jajal gandeng. takoni ya, Mas, takoni. Alah, apa nyuntikno mbae, Mbak? Ora ragian, Mas. Iya. Ora raguyan. Ojo tok Iki sia-sia. Ojo tok sia-sia Boten. jajal sampean takonono meneh. Ajeng teputi, Mbak. Hah? Aceng buat laran kok, Mas. Mbok diobong sisan. Berarti men gak ngregetin donya. Modele wis ra kena jak TikTok wis dicacat terus. Mbak Dewi gandeng George. Kowe cah ndi ya? Haiya, luang xiao qi wang dia ha. Hanya Se. saya. Oh, suha. Alah tak gicek sana. Aku wis kemerepet ngono. Liu qi long xiong ha. Tung ha ming jiu tung ka ha. Kaya tuh. Kok India. Cina kok India apa enak. Sia. Sehat. Alhamdulillah. Luang xiao mang tung ha. Sa. Betul. Udah. Modele lek golek-golek. Ala wong iki sak candhake cangkeme sing ngene iki enak ta. Sis. Mbak aku wis gumoh kok piye? Pripun? Promosi pripun? Lah suarane. Gua kon ceramah aku bakon apa? Nggih. Aku lak gandeng cah kalongan kuwi apik malah. Kowe lah guriem. Maji lah malah apik. Nggih. Aja macam-macam karo ki. Iki germo. Masa. Jare tukang pijet. Iki lho. Piye iki piye? Anu Mbak Dewi lho, perkenalan no. Bangga, Mbak. Niki ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bulurah. Kula lek mirsani bulurah menika wah jan kula salut sanget to. Kiantun menika sederhana sanget. Grapyak semangat. Ngagem busana menika katon sederhana, mboten berlebihan sing nganggo ngantek krimping-krimping beda karo bojomu, Mas. Lho kayak tak ragati yo. Oh, ragati piye? Gelang dinggo ngantek turut-turut teko pundiak. Cah mampu wae padahal cah tipis. Aku gak masalah sampean niku, aku ngerti nek sampean niku wong sugih, Mas. Ning kok kebangetan sing dinggo kok gak gelang emas ki lho. Lah tarah kaya ngono kae senengane. Gelang karet sing dinggo iki. Tapi kan tetep sombong. Sombong. Iya, rugi ra sombong melarat ya. Ning gelangan wong kae kalung e dikaretne ambek bondo nggih. Lah iya, Kendat. sombong sampean. Aku tetep sombong. Heeh, ngenteni sugih gak pas. Sombong. Anak yo sing ngene iki. Heeh. Sombong iki. Inggih, niki matur sembah nuwun kunjun mateng Bapak Supardi menika sampun rawakaken kula dumateng kagem Bu Lurah menika mugi antuk pangkate sansaya mundhak nggih Bu nggih. Wargane sansaya sejahtera. Sing nom-nom iki muga-muga sansaya pinter, sansaya ngerti. Sing isik jomblo legan muga-muga ndang temu jodoh. Termasuk. Nggih. Sampean Kula menika tesih SMK. Wah, alah jenengan menika. Apa SMK kuwi? SMK menika wonten tegese. Tegese SMK. SMK. Jajal S. Apa? Sampun. Sampun. M. M. Mengerti? Wah, mengerti. Wah, lagi kane apa? K. Heo. Mas kaya bener le Mas, kaya ngono ki lho. Apa kuwi? Sampun mengerti jurusan KUA. Berarti wis siap omah-omah. Yo payu tenan kuwi. Yuk durung ngero Mas. Golek-golek. Berarti belum married. Sudah married, Nduk. Oh, sudah married. Alhamdulillah saya status janda beranak satu. Lah iki. Plus apa sing ape yang. Lho.
Ora sambok tawak-tawakno. Ya, iki. Buluran nuwun sewu lho Bu. Nggih. Pilih wonten wargane jenengan sing kersa monggo. Lah, sik Mbak Dewi iki daleme ndi urung anu. Injih, kula pidalem saking Telatah Randu Blatung Kabupaten Blora Mustika Desa Peting Kutukan menika. Nomor HP Gak usah. Engko tak rono dhewe ae to. Ora usah, wong sithik-sithik ganti kok. Tak komen ya ora ngono kok ya. Piye kok? Mancane jenengan gak tau WA aku. Makane to, ngono kuwi. Pripun? Mumpung ono ketemu karo aku ngene iki ya. WA-mu lebokno WA aku. Piye kuwi maksude? Maksudnya iki ben padha penake ngoten Lah ngono lho, WA-mu delebokno WA-ne Ndek. Lah aku wis positif po enak. Nganu Bu nggih, ngaturi nembang sak lagu nggih niku. Injih. Niki wonten pamundutan sanjange Bu Lurah menika. Napa Bu? Apa Bu Lurah? Mbak Dewi kersane duet kalih Pak Supardi. Oh Pak Supardi. Ayo Sponsor utama Mbak Dewi. Niki lho. sponsor utama. Kula kok sawat 7 to niku. Monggo Pak. Pokoke sing Iki anu nuwun sewu Bu. Niki Mboten Sampeyan iki namung banget Pak juga, Supardi mawon. Iki kersane para perangkat nek kersa menika Nggih wonten mangke. Oke, Bahasa seneng jenengan lho. kalih Pak Supardi terus Nah. kula kalih perangkat. Oh kados ngoten nggih. Monggo, sing- Semoga Pak mantan menika. nyanyo iki. Monggo Pak. Nyanyo. Lho wong seni kudu nyanyo kok. Lah iya. Nek aku gak polit delem. Monggo Pak Mardi. Nggih, monggo. Neng endi Pak Mardi? Di mana Pak Monggo, Mardi? monggo. Pak Mardi. Usah anu rikuh pekiwu monggo. Gundul Pak Cul. Lho kok Nek wekku. Nggih. Ya. Monggo Pak Mardi katurati tak wong tening manggung. Nggih. Sugeng rawuh menika bapa kula. Lah monggo. Sugeng dalu Pak. Ngeten iki. Sugeng dalu. Bapa kula. Nuwun sewu. Ken. Nggih, dalu Pak. Kula tak tangklet riyen nggih. Pak, jenengan kinten-kinten munggah wau pun siap-siap napa dereng lho Pak. Biasane angger ora Iki kok ketoke- munggah kok ora siap-siap aku ki cilaka. Pirang-pirang begedat nekakne aku terus ora tau di anu. Ora patek siap ya jane. Tapi disiap-siap. Amen ning ndi kok iso ngumpeti tanganan iki lho. Injih. Enak ya kegiatane ya. Nah, injih menika Ayo Pak nembang Supardi. napa? Pamundutane menapa menika? Apa? Napa? Napa Napa? Bu? Bu Kades apa Bu Kades? Bu Lurah, Bu Kades, monggo. Nyuwun Manut apa Bu? jenengan. Mbak pun Cangi kali Mbak Limbu, Bu Kades niki di samping anu termasuk penggiat sepak bola. Wah, Penggiat sepak bola. sepak bola. Beliaunya sekarang jadi exco Aska PSSI Aska Bojonegoro. Alhamdulillah. Tepuk tangan, Cok. Satu-satunya exco cewek. Oh, Lainnya cowok semua. Alhamdulillah. Ngatasi Piyayi Putri Iya, iya. ning ganti karo sepak bola. Iya, betul. Elok-elok. Nek Pak Andika menika, Pak Lurah menika pelatih berlisensi C. Nggih Pak Lurah nggih. B Pak. B, sekarang B. sudah upgrade jadi B. Anjing. Sudah bisa melatih di Liga 2 maupun Liga 3. Alhamdulillah. Pak Andika. Napa niki lagune? Lagune apa? Ini napa, Pak? Pak Bu Kades. Napa wis bebas mawon Pak Mardi. Mbak Sak Injih. Mardi kan Nggih. Jumbo Kak kali Dewi. kahanan nggih Kang Mas nggih. Sak menika tembang sing nembeke mawon viral mesti cah nom-nome saka sing cilik, saka sing gedhe, saka sing tuwa, saka sing nom mesti do apal. Sampeyan ngerti kan? Sing senengane ojo dibanding-bandingno. Ngerti ra? Setuju Oh ya, ora? oke viral. Setuju? Masuk. Injih. Jadi banding-bandingno. Iku tenan. Oh, tenan aku. Alah lah wedi. Cina kuwi. Aku wedi. Aja dibanding-bandinge. Heeh. Cina kuwi apa paham? Sapa? Lagu ki aku wis urung lair senek lagu ki kok. Lagi. Lagi. Lagi blok. Ndek apa? Aku kok kuwedeng banget. Kita wis pegel tenan Sing cek kompet. pripun to? Nemen to. Nemen kok. Sing pripun to? Kok nek malah guyu pembayar. Cocokkan. Iki lho, nek malah guyu kekelen. Bener bagian guyu tok kok. Takjak mulih kan kok. Tapi bayarannya mung guyu tok. Aja. Ada nyekel iki sapa ora nek nyekel kono iki? Lagi.
Sek Belum Mas, ora. timbangannya disia-sia kene melok mama sayang gitu. Gendong mama ya. melok mama. Gendong mama ya. Melok mama. Bayi. Gendong ya, gendong ya. Lah, alah, lah kok mau bakah. Sek to. Wong edan. Sakomet. Piye? Lah kaya bocah kaya ngene iki lho ya kok iso golek-golek kesempatan iki lho. Lah, iya. Ame tak cangklek kene kok malah ning tengah lho rasane. Aduh. Lah, ngene iya. Ku iki. ya reaksi lho cah kuwi iki. Lah delok. Hei, Kok kayak piye ngono? aja dibanding-bandingne yuk. Ayo. Ayo, Monggo. diperiahne yuk. Yuk, Monggo. yuk. Monggo. Garap keyboard. Wong. Asmarandono. Kuku sing Pasti ya Mas kok. Ini kok apa di Pun sampun katuraken. Mbah nuwun Pak Parti. Sami-sami. Matur nuwun. Nggih. Oh nggih Pak Pardi matur nuwun. Nuwun, Pak. Niki Ibu Lurah mboten nembang, mboten nyanyi. Nembang no. Biasanipun nggih nembang Kalih biasanipun. sedaya perangkat. Oh, nggih, cocok. sedaya ingkang mirsani sami Panggunge ya rumrah. Kalih promosi batik telang niki. Batik cocok. Mas Komet. Aduh Bu Lurah, untuk malam ini kok aku kerasa haus sekali ya Bu Lurah ya. Mungkin Bu Solusinya? Lurah ada minuman yang enak buat Dewi? Oh, minum Iya aja dong. talang. Minum baikon. Talak di kolam. Minuman kene iki apa ta? Ini Tolong bayar dong, aku haus, guys. Napa nih? Ini. minumnya. Oh, ternyata Produk ada di Purwosari. sini. Ayo sama Dek Ken. Satu-satu. Dek Ken pun dereng mau. Monggo Bapak Ibu. Dereng Mas, dereng. Lah kene iku Mbak talang. Fitri, Mbak Sofi yang di sana, Pak ini Wo, satu. Luar biasa Ini sekali. satu. Pak Luk, Di malam hari ini Mas agak Randy, Mas cuacanya Toba, agak sedikit monggo. ekstrim ya. Begitu Mas gerah. Komet, ayo cepet-cepet. Mas Komet ya, Bro. Tadi ada Pak Yo, Sekdes Rana. juga, Di kopi. Pak Wo. Sak Komet, Nggih. tolong dibukain boleh Oh, dong. aku biasa Monggo, Mbak buka-buka. Rija. Saking cak-cek. Cak Dodok, tolong dibukain dong. Pak Wo Muji, Pak Dodok ning omah. Aku didik. Ini ternyata minuman Mana Dodok aku es dedek. lumut telang ya. Iya. Aku boleh minum nggak? Boleh. Cak Kamit, kayaknya tolong sudah bukain kedua dong. kali deh. Ah, enak sekali. Produksi asli Purwosari. Sepertinya tanpa gula biang. Iya, tanpa santan, tanpa pewarna. Nah, jadi aku aman ya. Makanya beli dong, harganya murah loh. Warna ngono kok. Loh, napa? Warnanya ungu, Tapi warna asli alami. asli alami ya. Monggo perangkat. Perangkat. Monggo, diminum monggo. Ayo Lek, ayo Lek. Ya, oke. Wis mau. Mau wis mau. Lagi seneng-senengnya juga. Mau wis mau wis. Mau wis. Nyunggi wacoto Sinten yang biasanya seneng nembang menika, Bu? Wis pokoknya bareng-bareng. Pak Kasun, Pak Dasun, monggo Pak. Wis pokoknya bareng-bareng ngono. merdeka mawon. Siap. Dilosne wae, Mak. Loske. Loske wae sampai pagi. Perang toh, masa sampe kuku sing dupa. Perangnya engko ning kono. Oh, wis perang. Kuwi perangnya wis ning gone ndi mau? Wis ning pakel perangnya san. Enggak nang warung sewa kono to, Pak. Ayo, lali janjine pun nggih siap sedaya nggih. Siap. Oke, yuk. Mas Fafa, yuk. Tungplak, tungtak, tungplak. Apa, kentang kira apa-apa? Monggo. Iya Mas Aryo. Oke. lala jiwa, lali
Arek ngenteni menit. Langsung. Jane kowe ngerti Yuk, karena sakni. Jane kowe ngerti kelakatmu saja nyurikani hatiku sungguh kencang karo wadon liya. Luar biasa. Lagu ini sampun dipun aturaken lali janjine. Terus pundi badhe tanduk napa mboten, Bu? Sampun. Inji alhamdulillah. Ampun usah repot-repot. Pun mboten usah repot-repot, Bu, ngeten niki malah. Gatel apa terah njaga duwe. Ayo komet urut satu persatu. Wis kok lho keterangane piye? Anu koordinatornya kula dadi pengen kula sing ngandum, jenengan mungkin capek. Ora me apa-apa kok. Mboten. Nggih pun. Inji. Aku Matur iki suwun, Bu Lurah. tak kembangno aku kadung utang sip. Wah nuwun lho. Bang Gue tunggu skip ah. Lah kula nggih to niki. Waduh matur nuwun lho nggih. Alah mbok ora usah ngene ya. Piye lah ki? Alhamdulillah. Piye lah kita ya dalange barang ta ya malah anut. Bu. Ini pripun to Bu kok? Matur sembah nuwun pokoke Bu Lurah. Kebok tutno. Lah piye kono wis dilung-lung e? Lah kok porong kowe? Bu lah langkung nak ceklak wah. Wayah teko kono-kono karek kene entek ngono kae. Bae Bu Lurah iki gampang lali wong aku ki mau wis dikeki to Lah. ditawani ya. Baleni, Ditawani baleni. Bu Lurah. Sik, Jarene sik. piye kan Temen-temen. burung. Bu keterangan. Tak urus kok. Oh, dereng ngono dah. Bu. Oh, wis pang pindho no bae sampean. Ngono, sik to, Met, tak ngandani. Bu Lurah iki kan wonge ya santun. Kira-kira apa awakmu ya mentolo nek pomo dikeki terus kira-kira gak karo melas-melas ngono kae melas ah. Aku melas. Iya. Malah medeni wong ora nangis. Malah Bu, jowe Bu. hei, kok semi lho. We. Kok krungu mi. Kuping tuwek iki. Biasane ngono kuwi nek melas-melas karo ndoprok terus karo koset-koset ngono kae. Aku tahu ngono terus dicecek e. Ojo kok ya. Bu, pripun to jenengan niku? Sawen. Hei! Ora matur nuwun kok malah. Ora Bu Lurah iso disaut iki lho. Biasane dibeda ngene lah timbang anu kan ya. Rasa anu urusan masa depan. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Niki nyon sewu jenengan mboten sapi narak riyen. Niki kula kenalke produk lokal. Niki sinden cilik idol Bojonegoro. Oke. Niki lho. Ada adik Janit. Sopo? Jamet iki lho, apa kok iso jamet iki lho. Iso jamet kudase. Jenita. Ora dia Jenita. Kok Yamit Kudasi. Jenita jamet. Niki to Mas. Nggih no. Sing sing batik-batikan iki to. Lho, nah niki mboten niki. Kuwi ramane. Nggih, kinarak Pak. Balitan niki. Nggih. Kan sekeco. Niki Anu lu sing apik. niku nggih sami kok. Ki sapa e? Oh, ora ngerti. Kene Ndek, kene ya salim sing apik. Salam dongake karo Salim karo Mbak Niken pun dereng karo tante. Bu tante gitu. Sama mama sayang, sama mama sini. Iki ngono jebule sanakku lho, Mas. Alah. sing karo aku ke. Hah? Kayak gak mbok racun to kayak. Kok kurang ajar ngawur. Salim. Lah kok gak nganggo ngene iki? Ya bener. Lah kowe jenum kok kan wis kene kan wis tuwa ya to. Ora, asline jenum iki brengos iki ora brengos iki gurem kok. Wes ora ya ora. Ayo salim Mbak anu Mbah, salim Mbak Mbah. Sampun. Lah yo salim nek ki lho ngene iki lho penak. Salim ambek tante. Sama mama. Kakak kok tante. Bude. Alah, pinter ngene lho kowe tak banggakno.
Kita mbek kowe gaudeng ya, Mas. Lek Salim ki aja ngono, sing Kita apik. di masalah. Ngene. Dicontoni dekne kan lah. ngono kuwi. Lah Lah. ngono lho. Gak ngono, lek Salim Duk, ki terono. Terono. Nah, lek mbek iki ngene. Piye. Ora ngono ngene lho. Ngene lho, ngene bareng ngene. Salim lah wis ngene. Ya. Yo. Asik, joget bareng-bareng yuk. Asik. Asik. Jangan asal bacot sambel komani mangane bubar nyambut gawe Yo. rawat Mbak lu gua, Mbak. Asam urat umat. Sehat aku. Manggon ono desa nyatane ayam terus bangsa keluarga. Hey. Asik. Aku timbo watone pokok seger waras kayaku lumpuhno kanggo nglagati sawah uga tuku bibit lan rabuke mangan saben dinane sego sambel kemangi. Enak apa wong urip ana alam donya yen wegah rekasa urip ra bisa mulya kudangane rama lan ibune sregep penyambut gawe aja lali Gustine. Aku trimo watone pokok seger waras kayaku lumpuhno kanggo ngragati sawah bibit lan rabuke mangan saben dinane aja lali Gusti. Oke. Luar biasa. Keripik gedang, keripik tempe.
bala kang tumingal perang jambu samya medali ler tadet wilating kota Kanyuangkong menguncang niti benjang sangat cimicil Latinyo ngedali wus kutha Surawilaga Adikku adikku Yayi sing ndak tresnani Dimbaka Yo ana dawuh mopo Kakang Hamsa? Apa wis sawetara suwe anggonmu ngenteni prabanipun Kakang Yayi? Wah iya. Wis rada sawetara anggonku ngenteni. Kepengin weruh kabar pawartamu kang wis sowan aning Ngamarta ya Ngendraprasta. Manggene Di. Aku kang sarta kowe tinanggenah dinuta kelawan sinuwun Prabu Jarasandha ratu ing negara Giribajra. Ya kuwi kon ngupadi kanggo srana jangkepe sesaji Kalaludra. Dene syarat-syaranane sesaji Kalaludra ya kuwi mbekakak utawa nyembleh ratu satus negara kanggo kunjuk syukur marang ngersaning Sang Hyang Kalaludra ya Bathara Kala. Dina samengko kang wis ana pakunjaran ana ratu cacah 97. Ratu cacah 97 tegese ratune kurang 3. Saka kersane sinuwun Prabu Jarasandha, Ratu Ngamarta, Prabu Puntadewa, Nalendra Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna lan kang pungkasan nata ing Mandura Prabu Baladewa. Aku wis kepareng sowan. Aku wis kepareng sowan setinggil negara Ngamarta. Aku nganggo sandi upaya sandi rungsit bakal ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada. Walah dalah jebol jebol wong Ngamarta ki goblok-goblok. Lah kok iso goblok, Kang? Ora ngerti apa sing dadi sanggit rungsitku, Aku ngampil wujude Kalimasada ya perlu tak tuku kuwi kanggo srana ringkihe negara Ngamarta, Wah. Kanggo srana ringkihe negara Ngamarta ning sing ngakune panenggak Pandhawa Werkudara Satringga Dipati katone ora tanggap ing sasmita, malah ditenani. Malah arep didol ning aku tenan, aku kon ngenteni ana ing tapel wates negara Ngamarta. Kanthi nggawa paseksen prajurit Wadyabala kanggo sikep ing gegamaning Ayudha. Ngaten, alon sik. Piye kok, piye? Niki nek diterus-terusne jenengan kok kesemangatan. Heeh. Ye, Kudu nganggo santai dhisik jenengan niku ora ngerti tembung semu. heeh. Jenenge Pandhawa niku nggone semu, nggone strategi. Lah nyatane Pandhawa mengiyakan apa sing dadi pamintane Prabu Hamsa. Wong goblok, negara Ngamarta ki wong goblok-goblok kok. Lah pitukane napa niku wae? Pitukane kudu nganggo paseksen. Ya kuwi paseksene Wadyabala kang wis sikep ana ing gegaman kon ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Paham? Bodho to wong Ngamarta. Piye panemumu kok? Piye panemumu? genahno sing goblok ki dheke. Wong genah dikon nggawa prajurit karo gaman komplit kok. Ngusik lho. Ngene. Alon to dhisik. Ngeten mun ngeten. Niku jenengan diken mapak Wadyabala jangkep sak gamane, tegese niku tembung pasemon. Jenengan diken perang karo Ndara Werkudara cekak cukupe ngoten niku. Jenengan apa wis njajaki kakuwatane Ngamarta? Apa ora wedi karo Hamsa? Nyatane piye? Kok kon perang iki nalarmu piye to, Gok? Apa ora trima yen wong Pandhawa Kalimasada tak tuku? Jamus jimat Kalimasada niku nggih to.
pakeme wong Pandhawa, pakeme wong Indraprasta Ngamarta. Lah kok badhe jenengan tuku gek kon ngijoli prajurit niku kan perang jenengan niku. Etane dalan ken mengkono Pandhawa nantang alus karo Prabu Amsa. Lah nggih. Etan parah. Aku ngapusi malah kapusan kok aku. Jenengane napa-napa ora taren kula kok. Budal dhewe ora taren kula. Mulane arep mlebu Ngamarta takon kula, Ngamarta sapa ae? Jenengan mau petuk sapa mawon teng jero kraton niku wau. Aku ketemu Nalendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna, Nalendra Madra Prabu Baladewa karo panenggak Pandhawa Werkudara. Wae. Lah iki piye kok lha iki? Niku sumbere pepati, Gus. Kok iso sumbere pepati nalare piye? Sepiro kasektene wong Ngamarta? Sepiro katigdayane wong Pandhawa? Ngeten. Nek perkawis kasekten jenengan aja takon Pandhawa ki sekti apa ora, gudange nggon kasekten. Ketambahan karo Prabu Kresna lan Prabu Baladewa. Jlentre piye kok? Ngeten. Pandhawa sing angka setunggal Prabu Puntadewa niku ratu Ngamarta kala wau petuk mboten jenengan. Ayo ketemu. Lenggah sini wong ana Dampar Senta. Wah niku iku duwe adik jenenge Raden Werkudara sing methuki jenengan wau. Werkudara niku wonge gedhe dhuwur. Duwe kuku jenenge kuku Pancanaka. Heeh. Niku landhepe 7 penyukur. Lah jenengan mau nek sedhi aja ta kenekan sininggol mawon saged mbrodol sesampean. Aku ora wedi kok. Wah. Durung anak-anake. Anak-anake niku sekti-sekti. Anake sapa? Anake Werkudara. Cacahe? Cacahe. Lah, manut sing pundi? Nek manut cara Pakem Sala, anake namung kalih. Heeh. Antarja kalian Gatotkaca. Nah, niku Antarja niku sing duwe kesektian ula, Gatotkaca sing iso mabur. Nah, niku cara Sala. Nek cara Yogya, anake telu. Antarja, Gatotkaca, Antasena, kan ngaten. Banjur nek cara Banyumas tambah siji Antarja, Gatotkaca, Antasena karo Srenggini. Niku. Lah kowe manut sing endi? Manut sing nanggap. Iki mbiyen wis dar banget lho ngene iki. Aku ora wedi. Antarja arep duwe kesekten ula, Gatotkaca iso mabur, Antasena anake Werkudara, aku ora bakal mundur jangkah. Kula pengen ngelekne lho. Nek jenengan kelakon kena anak-anake mawon, jenengan saged mati sia. Kowe dadi abdiku cukup ndongakne aku wae. Lho, dongakno aku, ya. Durung petuk karo sing Mandura Prabu Baladewa. Wah. Niku nek gelut niku cangkeme ya melu muni-muni. Aku dongakno ya. Wah. Arep ndang budal mesti. Baladewa piye kasektene, ha? Wah, Baladewa niku duwe gaman loro jenenge Nenggala karo Lugura. Heeh. Niku gaman ampuh mateni kabeh nom-nomane jenenge Kakrasana. Adine niku Kresna niku Narayana. Niku nom-nome ampun mateni Prabu Kangsadewa. Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi kuwandha. Depoko. Piye? Melu-melu lakonipun Kakang. Heeh. Negara Ngamarta dadekke Karangabang. Oke. Bocah tepung kula wonten dawuh budhal kanthi lumaris. Aja nganti tunda bemo. Dhuwur iki ngestaken dawuh amit madal pasilan sinuwun. budal ing madya meneng kergumuro apa rasane ketepuk ing apa kulo ati mangko sak
akoso. Koto budal dragi Ayo bawa akoso. Ha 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 ha. Ho ho lolo. Ha ha ya ya. Ho ho lolo. Ha ya. Ha ha lolo. Chạy băng chạy băng. Hey ho.
Oh, hey. Oh, ai. Awas, hey. Hey. Oh, hey. Ah. Oh. Hey. Ah. Hey. Ah. Woi. Oh iya. Oh ai. Oh. Oh. Ning dalan akeh wong mati mati keneng apa matine denani yaya suduk jaja prateng gigir sukmane ilang raga karinga lindre wata titah wata lungsuh anggon kula maku saka praja Magata kepapak ning ndi kok mesti ana kethek putih yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi jenengmu Raden Anoman ya Raden Senggono. Anoman ya Senggono. Hari takon sapa kang dadi aranmu? Temenggung pangkatku kesthi Gustiku Prabu Amsa saka negara Magata. Tumenggung Kumandang Garba kang dadi aranku. Kumandang Garba. Ya. Sumedya laku marep menyang ngendi? Nyimpang ngiwa utawa nengenman? Sumedya lakumu goleki ratu telu Prabu Puntadewa, Prabu Kresna, Prabu Baladewa. Yen wis ketemu rangket tangane srimpung sikilit. Gacok gulune kinarya. Serah-serahan wujude sesaji Kalalodra.
Ora usah melu celeng boloten kebolatengen. Luwih becik minggato saka papan kene. Yen ora ngono Anoman kang bakal ngrampungi kang dadi nyawamu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Matno sastra Jendra teken aji japa mantramu tumpang senak tebyat tatamlamet sabdi kauco takon dosa kowe. Nyikatan nyamber walang tandang muman-anoman.
Ayo. Maju kabeh wong Ngamarta. Gede dhuwur. Ngaku kowe sapa? Raden Werkudara. Kowe sapa Dimbaka? Adine Prabu Amsa. Piye Jamus Kalimasada kok ulungne apa ora? Tak ulungke bareng pecate nyawaku piyo-piyo. Jelah bosen urip. Wis bosen ngiwasi. Sorote srengenge. Kelakon tak tonyo ilang nyawamu we.